gundul gundal gandul. Kecil jangan bertingkah, aduh sayang kalau nangis jangan dipukul. Raja jaran patumi Yo, nek tratak jaran tanah pelakune miring. Nek jejeg kuwi jaran kepa. Iya toh? Tracak jaran pelaku miring. Nek sing jejeg kuwi tracake jaran kepang. Ben rada suwi itu lho. Nek langsung niku piye wong wis reneng sing arep sapa? Niki mengke tasik setunggal Mas kula. Bapak kula Sukarman mengke diaturi. Niki nggih petingane kathah. Monggo. Monggo Mas kula Pak Haji Sukarman diaturi. Kuwi petingane lagu kathah. Monggo Pak Pak Haji. Monggo. Monggo Rama Haji Sukarman daya miat saking sastra pelenggahan kadere Sukobar Suko monggo dereng merdeka kewala. Monggo. Monggo kadereaken transportipun Jawa Mataram. Mataram. Duduk. suwira tahu nyanyi iki Mboten dos menapa saniki niku kan lewat HP browsing saged. nggih wis malah beneran gene wong niki aku tatak aku Tatak mau. gene sing ngerti gak ndredegno lho Nggih. Monggo. Menapa ingkang harsa katuraken Rama? monggo kula tak bawa Inggih. mengke mboten jaga diri. Oke. Nggo dindingan dhewe ya ora apa-apa. Bawane napa? Pelang napa Slendro? Semarangan. Mangga. Yogyaniro kang para prajurit lamun bisa sira do ing uni caritane adelira Sang Prabu Sasrabau ing Maespati